Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam minggunya kita iki wayah wong do turu malah do njaluk digodhogno mimine sak Magicom ana. Jam pira rek gorene? Jam pira iku, guys? Jam pira rek iki jam 09.45 koyo ya. 46. Jam 09.46. Loh, tanggane kok wis do turu, peteng kabeh njaba. Jam 09.47 lah ya malah do beringasan kabeh. Iya guys, lho iki anake ambek pakane do lomba wayah wong turu malah ngene. Piye guys, ya mbuke ya melu ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqtana makin Anda benar. Hari tolong ceklekno tanganku. Ora peduli sih ambek aku kowe pane. Etok-etok emang dikon njaluk iki kok aku reti nek ora oleh njaluk. Jalan mau? Aku mau jajan aja. Kecilin malu-malu. Kenan makan apa tuh? Oh ya. Wes yuk, mari kita madang. Pedes dari guys, tapi je pedes omongane tonggo. Mangane spasi. Banyak kok. Banget, gitu. Papa. Orang mungkin juga. Papa. Aku nggo masker. Papa. Aku golek apa jenenge korek gas. Papa. Mantap nyamuk ambek korek gas. Papa. Aku lali sing. Papa. Alah, KDRT nah. Tak goleki koreke ning ndi, korek gas ning ndi aku lali ndok ora. Anjir rapete ngeten. Wingi aku lewat durung muntele ngene kok iki muntel datengane. Sering lagi ini berarti. Entak ya. Nek buka. Ini sithik tambah kula nek
Ada nek apa-apa ben. Gampang. Mungkin. Di Tangan-tangan di dalam. Apa lagi itu nih? Jajannya itu masuk. zona amok nah. Enggak, kamu enggak ribut, enggak nakal, enggak dimarahin. Tidak. Kamu kalau pukul-pukul ya dimarahin kan? Tidak mau, tidak mau. Ini kok. Aku tidak suka. Aku suka sembarangan lah. Ya aku ora ngerti nek Pak mie Aceh yang sukses seperti sing ngene ya. Lagi iki kok. Mama, Tadi ya gelasnya tambah ya. Ana, apa sih kue? Awas sadung, awas sadung, awas ke sadung. Nah. Elek, bu elek, bawa elek. Gimana? Apa pan? Pedes aku nang tak nakal kowe ya. Antar ora. Lho, pedes aku. Oh, rantai iki ke mie pira iki? Mie, Apa? mie papat nek doang telu dah sih fotokopi di seprapat. Lah iya makanya rasa protes, yang paling protes dek mau kowe kok. Mie pira iki? Pedes sing ngene. Pedes. Pedes aku. Nah, aku hendak mau. Mau? Mah kurang. Mah aku. Bukan entek. Apa rupane pedes kaya apa mbrau sepirone ayammu entek. Aduh, emangnya. Apa? Sentol. Eh? Sentol. Batunya mau habis. Nak cari makanan jajan kok. Kotor. Kalau jatuh di bawah jangan diambil. Tidak, tidak, tidak. Aku tuh mbak nong beda. Tidak. Yang putih. Panduan. Ujungnya bawang. Nggak ada. Ya apa sih di era? Nah, Berata. Bisa banget. Ketoknya suaranya wong mangku gak asing, cuma rupanya kan wong nggo masker dadi aku rak nglikur ya. Nyedenanane meneh. Tuku. Rokok. apa tak kok? Rokok apa ya? Nah, Rokok apa ya? tubon. Jarum ketoke. Jarum pasar. Patrikor. Kan ngene. Jarum wong iku nganu. Halus wong lanang halus. Pakaiannya ku anjan aku yakin ku wong berada ngomongane ya santun ngono. Rene ra mikir. Tebariku ra. Badhe teng ngene sapa ngono ra wong bulung-bulung ku sapa sih jenenge pokoke aku ngerti wonge. Lali jenenge aku. Kanca sekolah man apa Mbak Dek Mben ngono. Oh nggih, biasane nggih jago mriki ya ngono ra. Wonge kuwi. Sing ngapit parane mang lho. Padahal itu pun mboten usah, Mbak. Terus nggih Pak, sesuke anu seminggu neh, borong minggu neh kok rono neh. Ono rokok loro. Senengane nganu pemputih gede ku ora. Sing ngapit di apa jenenge sing ngapit di
parane iku ambek cuku jarum. Ngono susuke padha ae ya, jek 1000. Kita aku susuke ana 1000 ning ngono to iki. Bueno. Ngaten nggih Pak. Nggih Mbak. Aku anu semangane. Nang kula usiane pas sekitar 55. Sekitar ngono. Contohnya kalau sekolah mandiri tahun ini gue gak tau ketemu biasanya bulan-bulan dulu kalau tau bulan namanya udah restoran sambiran kita lihat jam 10 guys wayah tutup warung guys. Wes bar mangan mie, rampung mangan mie, saiki waya tutup lho wis wengi guys. Sepi Nepal ki. Tutup warung. Iya, Dek Mama. Ayo. Ayo, kamu tahu. Iya, anaknya Mbak Umi.
Apane? Oh, jane bocah ya bosene barang ya. Wong tua ya dibosen pamane bocah. Kuku mangun tak pira re. Sama. Iki rebu ya. 11 karo 15, 21 karo 15. Karo 10 46. Dek iki apa anake Mbak Umi golek alpukat. Jane jambu kuwi. Sholat. Ini kenan. Apa? Sholat yang ya. Apa sih? Kenan. Hah? Kenan. Enak. Ini tawa sama. Itu tambah 4. Mau wis 7 ra ambek aku tambah loro era. Yo sembarang. Itu kalau asli. Belum kocok. Kocok. Dan kocok silon. Nah, Bisa ora? itu kan ada toko bangunan. Iki lho sing loro iki kenapa? Kata situ wae foto. Motor ya. Kayak udah tetap lempeng. Ya jadi daripada itu. Tak gimana. Itu para Orang puput ya. ada yang apa motor. Dulu boleh kok nama? Iya wes lah. Tutup guys. Sengkene lawang es tutup, barang sudah masuk semua. Rolling es tutup kabeh.
tak nglebok iki es batune ketok aja ono. Lebokne freezer sik. Rampung kabeh guys, arek mati lampu. Sudah 6 lewat petang. Iki mengko biar ditutup sama babiku karena dia masih di luar jagung. Wes iki wayahe nutup lawang lho, tanggane wis do merem kabeh iki lho, wis do turu kabeh. Mari kita tidur. Mari tidur. Iki layut pateni iwake ben turu. Ayo, turu. Mana banyune kita ngisi lah. Sekian dulu ya teman-teman, ini sudah jam 10 lebih. Terima kasih yang sudah nonton video Ibu Anis. Terima kasih yang udah like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye, cus.